Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak, pagi hari ini kita mengawali pelajaran Basa Jawa. Nah, sadurunge pelajaran, bocah-bocah, kabeh siap? HP ini disiapno. Jok lali, ambek kancane. Maskere kabeh digawe. Sadurunge pelajaran kita mulai, kita berdoa dulu, memohon kepada Allah, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan nanti bermanfaat bagi anak-anak. Sebelum berdoa, yaitu tawasul dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa aswaji wa uladi wa duriyati nal anbiya'i wal mursalin wal awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama'il amilin wa musanifil mu'izin wa jami'il malaikatil mukarrabin khususan Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jalani khususan Bapak Pendiri YRPIK الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأدد كل معلوم لك برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا ربي زدني علما ورزقني فهما واجعلني من الصالحين أنا Kita lanjut pelajaran yang kedua, yaitu pertemuan kedua Basa Jawa dengan tema drama tradisional. Sing klebu jenis drama tradisional Jawa, yaitu kaya dening ludruk, wayang wong, lan ketoprak. Iku sing klebu jenise drama tradisional Jawa. Drama tradisional. Berarti drama-drama Jawa sing wis kondang, kabeh wong wis ngerti, lek ing basa Jawa kaya dening ludruk, wayang wong, ketoprak, iku masih ono neh sing diarani, sing nomor papat yaiku jangger, ya, ono sing diarani jangger. Nah, kaya dening ludruk, bocah-bocah, ludruk kuwi kesenian drama tradisional, sing wis moncer ing Jawa Timur, khususe ing Surabaya lan Malang, ya Malang sabanjure bisa sumebar ing saben-saben daerah. Iki ludruk, kowe ngerti ludruk? Nah, sing kok delok lak liyane apa sinetron ae, ya. Nah, iki drama tradisional ana sing diarani ludruk.
Wis ben kenal ya. Masa wong Jawa ora ngerti keseniane Jawa. Sing nomor loro sak liyane ludruk yaiku ana jenenge ketoprak. Ketoprak. Ketoprak iku dudu panganan bocah-bocah ana pancen panganan ketoprak kuwi ana apa lontong jangan iku lek ning Surabaya kono diarani ketoprak. Ya. Nah, kesenian Jawa, drama tradisional, ya ono sing disebut ketoprak. Apa sih ketoprak iku? Ketoprak iku kesenian drama tradisional sing moncer ing Jawa Tengah, Yogyakarta, lan Jawa Timur. Sumber ceritane dijupuk saka buku babad lan sejarah. Dadi masih ludruk yono critane, masih ketoprak yon duweni cerita. Banjur sing ketelu yaiku wayang wong. Wayang wong ana wayang kulit, ana wayang wong, kaya wayang bocah-bocah ya. Nah, ning kene disebutna wayang wong. Wayang wong kuwi ya drama ya. Drama, sebabnya apa? Sing maino wong, sing dadi paraga wong. Kesenian drama tradisional sing moncar ing Jawa Tengah, iku wayang wong, Yogyakarta, Jawa Timur. Sumber ceritane dijupukake saka buku Mahabharata lan Ramayana. Nah, iku sing klebu drama tradisional. Nah, isi anak meneh sing sak banjure iku sing diarani jangger. Jangger iku ya ngono, drama tradisional sing moncar ing daerah Banyuwangi, bocah-bocah ya. Banyuwangi iku ana jangger Banyuwangi ya. Sumber ceritane dijukuk saka buku babad lan sejarah. Ning kene jelas ya. Kaya kowe sing wis kok pelajari ing wis sering kok deleng apa kowe tau maca ing buku yaiku bab drama tradisional sing drama tradisional Jawa sing diarani ludruk, wayang wong lan ketoprak. Iki yen biyen iku saben dina ana. Nanging lek kowe ndeleng TV iki ya dina-dina tertentu sing ana wayang wonge, sing ana ludruke lan sing ana ketoprak. Nah, jroning piwulangan iki kegiatan sing kudu dilakoni dening para siswa yaiku mangerteni bab ana strukture, ciri-ciri basane ya, sing paling penting yaiku yen kowe nonton pagelaran drama tradisional ya, anane pesan utawa amanat. Jadi lek kowe ndeleng drama opo iku sing kudu kok titeni amanate. Pesene sing paling akhir sing ana hubungane dengan pendidikan ya, dengan apa ya pokoke ana pitutur-pitutur kang becik. Biasane lek ludruk, wayang, ketoprak iku mesti ana pitutur-piture sing apik ya. Nah, siji mbek ambek drama-drama saiki, bocah-bocah drama-drama saiki iki isine liyane tukaran tok kaya kowe ndeleng trada. Apa drama saiki iki mesti sing akeh iku wong tukaran. Sing akeh wong sing ngomongane elek-elek. Lah, kaya-kaya ngono kuwi aja ditiru ya, aja ditiru. Oleh kowe ndeleng nanging sing elek-elek dibuang. Aja dilakoni. Aja malah ditiru, aja malah di apa dibiasakno ya. Sebabnya akeh bocah-bocah saiki iki omongan elek-elek iku lek ditakoni lah ning TV kuwi. Nah, iku berarti enggak bener. Aja sampai kowe kabeh kaya ngono kuwi. Ayo
Kowe kabeh oleh deleng TV, nanging apa delengen sing api-api. Tak apa meneh kowe pelajar, ya. Pelajar ojo liyane ndelok wong tukaran tok. Ilok-ilokan tok. Omongan-omongan sing elek. Lah, iki ojo dideleng lah iso, ya. Pancen TV saiki ora padha karo TV biyen. Lek biyen iku disensor sing elek-elek, ya. Tapi lek saiki enggak. Malah digawe tontonan bocah cilik-cilik barang wis diwurui elek-elek, ya. Kayak kowe ndeleng dramae bocah cilik-cilik Kun Anta iku. Nah, cilik-cilik wis diwurui tukaran, diwurui ilo-iloan, diwurui sentimen ning kanca, ya. Ngono kuwi enggak bener. Cupuken pelajaran sing paling api ae, ya. Aja sing elek-elek. Oleh bocah cilik ndelok Kun Anta, oleh Kun Anta iku anjane ya tontonane bocah cilik nanging isine akeh sing ora apik. Murui sing ora apik, iku aja sampe ditiru. Lah kaya ketoprak wayang ludruk. Kaya ngono. Kowe kudu kenal, kudu weruh. Iki tradisionale drama tradisionale wong Jawa. Nah, bocah-bocah sakwise kowe deleng utawa kowe ngrungokno cerita-cerita critane ludruk, critane wayang, cerita ketoprak lah. Sakwise kowe ngrungokno cerita-cerita ngono kuwi, jupuken intisarine sing apik-apik. Lek nyeritakno sejarah ya kowe nyemao. Biasane ngene iku sejarahe runtut mulai saka awal saka akhir, ya. Banjur kaya ngene iki bulane bulan Agustus biasanya sing diceritakno apa jaman kemerdekaan, ya. Iku ya delengen rungokno, ikuti supaya kowe ngerti, ya. Aja mung sing didelok iku sing apa sing kaya drama-drama jaman saiki. Lek iso kowe kudu ngerteni kemerdekaan kuwi kepiye, ya. Banjur ngisi kemerdekaan iku apa? Nah, apa sing kudu kok sumbangno nang kene negara, negara Republik Indonesia sing kita cintai iki. Nah, dadi lek ndeleng ludruk judule iku kemerdekaan ya, kowe kudu ngerteni bener tokoh-tokohe sapa. Nah, ing wayang ya ngono ana, ing ketoprak ya ngono ana. Nah, dadi ayo bocah-bocah kabeh kanggo ngisi kemerdekaan iki kabeh bocah-bocah mosok se kowe enggak apal 17 Agustus, lagu-lagu 17 Agustus ya. Lagu-lagu kemerdekaan iki kowe ya kudu iso. Banjur lagu nasional apa Indonesia Raya iku kowe ya kudu apal. Iki kabeh kanggo ngisi jaman kemerdekaan. Wong saiki iki lho wis ora ana perang-perangan, ya. Wis ora kowe ora dijak perang merebut kemerdekaan enggak. Mek kari ngrayakno thoke kadang-kadang kongkon masang gendera ngene wangele eram, ya. Alasane enggak duwe. Ana meneh sing genderane wis lencu ngono kuwi kae dipasang. Lek iso ya wong tuamu elingno, Bu, Pak. Saiki bulane Agustus. Kita memperingati bulan Agustus iki ya melu-melu masang gendera nanging genderane ya sing apik. Aja gendera sing wis lencu, abange wis bulak, wis meh dadi putih iku dipasang ya aja. Lek iso ayo diramekno, dirayakan. Wong awake dhewe ya ora metu saka omah, kowe ya ora sekolah, ya. Ning omahmu ya iku mau ngrayaknone ya rupa ngono-ngono kuwi, melu-melu masang umbul-umbul. Saiki wis mulai bocah-bocah wis mulai masang umbul-umbul. Wis mulai masang bendera merah putih. Lah, iku lek endek tonggo kanan kirimu, kiwa tengenmu urung ana sing masang gendera dielingno. Pak, Bu, monggo pundi
Kula kula bantu masang bendera merah putih lah. Iku jenenge kowe peduli marang negara sing kita cintai iki. Yaiku termasuk kowe gelem apa jenenge bantu ngisi ing jaman kemerdekaan iki. Terus sing keloro, mergo saiki wis ora ana perang-perang merebut kemerdekaan, awake dhewe ya ngono sing rukun nang kanca kancamu sing rukun. Sing rukun iki berarti kowe ikut bantu jaman kemerdekaan. Aja sampe wong wis merdeka sik akeh wong tukaran iki aja. Nah, sakliyane iku, mergo iki pandemi, kowe peduli nang tangga teparo, nang kanca, lek metu tetep gawe masker, lek ning omah ora apa-apa, ya. Omahmu aman ora nggih masker ora apa-apa. Nanging lek wis metu di kerumunan, iku nek wong akeh kumpul-kumpul, kowe kudu tetep ya iku aja lali maskere digawe. Lek saka ngendi bae ya ngono, tangane dicuci nganggo sabun, ya. Tangane dicuci nganggo sabun. Banjur bocah-bocah ngelingno nang kancane kabeh supaya tetep jaga kebersihan, supaya badane tetep sehat. Mengko lek wis sehat kabeh, sekolah ndang mlebu. Lek wis mlebu kuwi enak bocah-bocah, buar ya iso langsung ketemu kowe kabeh. Terus iso ngelingno kowe kabeh lek gak bener ya. Kowe kabeh ya ngono oleh pitutur kang apik-apik saka bapak ibu guru. Saaken wong tuamu ning omah balak-balik obrak-obrak kowe, ayo waya sinau, waya sinau. Banjur kowe sinaune mung dulinan HP tok lah, ngono kuwi ya ora bener. Aja sampe ngapusi wong tuane dikongkon alasane sinau padahal main game. Chatting-chattingan ambek kancane apa meneh koyok sing apa gambar-gambar sing gak bener iku aja sampe dideleng, aja sampe ditularno nang kancane. Iku carane kowe sinau kang becik kanggo ngisi kemerdekaan Republik Indonesia. Masih drama tradisional ya ngono, murui kowe kabeh apik ya, ora murui ora apik. Basa iku ya basane basa sing apik. Nah, dadi sadurunge meragakake sawijining pagelaran, luwih dhisik kudu gawe skenario banjur nindakake pagelaran. Dadi kaya pagelaran drama tradisional iku sadurunge digelar iku ya disiapake pragane sing cocok sapa wae ya. Terus engko basane nganggo basa apa, mergane iki ditonton wong akeh ya kudu basa kang apik kang bener. Lek nganggo basa Jawa ya basa Jawa kang bener. Kowe ya ngono ning omah, nang wong tuamu aja lali basa, ditimbali dalem ya. Lek dikongkon apa-apa ya manut, tetep gunakno basa Jawa kang becik. Ya mboten inggih sampun, iku dibiasakno. Lek bahasa Indonesia gampang bocah-bocah, kowe ora katik belajar iku wis iso bahasa Indonesia ambek wong tua ambek sapa ae iso. Nanging basa Jawa iki kudu dibiasakno. Lek ora kok biasakno, ora kulino, wangel lancane muni iku. Kadang-kadang iku lho ijin nang bu guru ae ya kliru. Wong tuamu dhewe kadang-kadang ijinna ya kliru. Ya kok kula mboten mlebet dinten iki tasih gerah lho, iku salah ya. Lek nang anak iku ora gerah, sakit ya. Gerah iku kanggo wong sing tuwa, wong sing kita hormati, wong sing umure luwih tuwa saka kita iku gerah. Nanging yen sak padha-padha nang anak nang isore awake dhewe sakit. Nah, iki salah sijine basa sing kudu kok lakoni. Wis sakmene wae tentang apa drama tradisional, mengko lek wis kowe mlebu ing sekolah salah siji saka drama tradisional buat cukup judul siji tak critakno nang kowe. Wis bocah-bocah
pelajaran bahasa Jawa isu iki sakmene wae. Muga-muga apa sing tak weno nang kowe kabeh iku iso bermanfaat lan kowe kabeh iso nglakoni kanthi bener. Sadurunge tak akhiri, ojo lali salam buhar sampeno nang wong tuamu. Yaiku tetep kowe kabeh njaga kesehatan. Sadurunge ditutup ayo doa majelis ya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Billahi taufiq wal hidayah wa biridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.